Nek Senin ki duwite wis malih. Iya. Sanggelirama. Mbak Harni. Iya iya. Mas Mardi. Karene nyejak mriki to. Mriki. Iya iya iya. Aduh wong manis nalikane pisanan ketemu aneng kono kae Mas. gawang-gawang tansah lamene Gusti tansah amarena dadi srana utus rasa asmara Ayo Mbak Wati, Mbak Harni, Mas Parti. Mbak Zaitun, gek piye to biasane ngono lah. Coba ya. Terima kasih. Heh? Mulai ya. Kok tak parani. Pokoknya Parani Baja. nek urung metu iki mesti tak uyak terus iya, no. iya, iya. Padakan. Ya, ya Dek. Iya Mas. Aku ngenteni lan janji aku bisa nanteni rasa kangenku Sanggelirama. Ya. Ugi mirugan panjenengan Pak D Min ingkang Makarsari Campursari Ivana Mas Pras ugi panjenengan Kang Mas Kukeling MC kondang antar kota antar provinsi Sing paling putih sing sak paling donya. putih dhewe. Iya. Masuk Mas. Aduh wong manis nalikane pisanan ketemu aneh kono kae gawang-gawang tansah amarekno Bengawan solo. suwon ya Dek wis ora lali kan aku asik muga Gusti tansah amarena dadi srana utus salana asmara Sik to, aku bareng nyawang Streaming lho iki. Mas Dwi nyawang arep usada malah Udawa iki.
Usada kok malah Udawa lho. Jan. Kami sosolen. Udawa. Kami sosolan ya, Pak? Tahu dia bahasanya. Orang desa. Itu tunggalnya itu ya, kami tetepen ya. Kami tetepan, kami tetenggengen. Oh iya. Kami tenggengen kuwi gur ngene. Oh ya ampun. Ngaturaken sugeng rawuh nduk menu menika saking pepundhen sepuh kula Mas Dwi dalan ugi sarombongan sembah nuwun rawuhipun. Aku ngenteni Hidup lagi-lagi. Monggo Mas Larno, Mas Arif monggo. Ya. Asik. Dina Minggu sing tengah Kowe ngajak ning taman mengu kanthi lingsir sanging ana kene. kene aku Banterke Mas yo. kayake Mas Bengawan 230 Mas yo. Kayak gon bose. Iki sik wong nganggo HE ewane wis entek. Salah ngundang penyanyi kok Gething kenal. aku. Diremuk pokoknya. Janjane kowe no Mas Larno ayo
Bos kon njaluki saweran saru. Ora oleh saru. Iya. Nduk. Mas Larno urung entek. Onjing ngaturaken sugeng rawuh menika Ibu bos awake dhewe wonten ngasanipun warga saking Sanggul. Nggih. Irama matur sembah nuwun. Iki kok ada lagu istimewa kelangenane beliau. Hasrat murni biasa. Hasrat udu. Apa? Apa makanya? Oh iya peristiwa silam. Iya. Mas Larno, Mas Ardi, wis pokoke masa burungo iki. Janjane kowe no. Pamintaku nimasidase ora apa-apa ya put tak siliti antut runtut tansah reruntungan. Udan Rin. Nggih. Semoga membawa keberkahan. Ing sarina sawab ngine gur sak wengine iki depirini jiglok. Iya. Datan kinggang sarambut amung aduh saketing yen cedhak tansah mulat sida aku guyu Erul karo si Nada iki lagi sikep-sikepan ngemerem lagi asih pindho mimi lan mintuna ayo bareng Nimas anetepi wajib Om Cito, Pak Min, Pras, panteng terus aja ojo minggir saka HP Pak Min monitor Om Asar sida asep monggo Dik Rini. Aku kan setia satu win-win nganti saiki bapak seni
bareng awakmu ngadeg kok udane saya banter ya, Nduk. Berarti ada Sesuatu kowe karo pangandane. Yo, iki muga-muga awake dhewe anggone sowan saking panjenenganipun Bapak Angkung Gati. Iya. Kanggo pratandha rezekinipun Sri Pinanganten kekalih kaya banyu sing tumimba sore iki. Amin. Allahumma amin. Metune ngendi, Mak? Udane. Oh ya. Berkahi jare obatmu mandi. Jare dijek mandi obatku, Nduk. Iya. Heeh. Iki disapa-sapa sik sadurungipun klajeng. Terima kasih ngaturaken wilujeng siang menika ingkang sampun mirsani awake dhewe. Lumantar saking kanca-kanca cerah foto jantung yang sudah kerja bareng siang hari ini. Matur sembah nuwun menika wonten tukang apa? Tukang gombal. Oh, mbok bos laundry lho tukang gombal. Nggih, iki MC Gondang Indonesia. Panjenenganipun Mas Cipto Keling matur suwun ditunggu rawuhipun Mas, kek mriki ceket-ceket. Pokoke tenang wae. Mas Medi Cokek matur suwun ingkang sampun mirsani monitor wonten mriku. Mbak Wanti-wanti matur suwun. Sedaya kemawon. Mas Adi, kok mlebu meneh ta iki? Hidup lelaki. Mugianto berkahi iki mau rapopo karo njajal suaramu. Nggih. Mas Kuko lan ugi sedaya kemawon ingkang ningali channelipun Cerah Foto yang sudah request lagunya dereng dipun pinangkani insyaallah mangke sabibaripun salat Isya ningali lokasipun cinaken kalih musola matur suwun.
Ini Pinoci kagem sedaya keluarga kang saking paguyuban Sidorukun. Semoga kadang-kadang panitia kita maksimalkan waktu yang ada sebagai pengobat lelah. Studio 2 spesial buat panitia semuanya. Oh, di sini ada kerosi ya, Mas. Mboten usah Pak Haji. Ya Allah, Pak Haji. Mboten usah. 1, 2, 3. Matur sembahyang. Mboten usah suwe-suwe. Mas Artianto, kandhani kok. Diitung sik. Kita itu berbaik modal sangka. Gue sesuk lho, modal gue sesuk. Ya Dek, masuk Dek. Aja Yo. bagus, tresnaku Sanggul I Romo Cerah Foto Production
Sing cek Abdul Wajid sak totok iki. Lah ngono sampe tibake. Lanjut siji meneh to, lanjut siji meneh. Siji meneh yo. Iya iyo. Oke Mbak Tun iki lali janjine nggih. Oke Mas Ardianto siap. Zo zo zo. Pak Ika. Pak Ika. Suwindu suwe lawase. Kowe lunga pamit ninggal aku. Dowong ayu bepujanku. Ati susah mung pengin ketemu. Ati susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari. Namung biko kang bisa nambani. Yo siji meneh nggo gek ganti lali janjine. Aja semalam
Etong sik. Mrin Pak Haji Sarto etong sik. Oh iya. Ken Ji. 75 iki gak payu Ji iki. Ya Wis gak payu Ji. Nyemeng-nyemeng aku iso kok. Janjane kowe ngerti. Gelagan. Gelaganmu saja Yo. nyupiani. Hei. Ati Siji meneh sayo. Sanggul Romo Serapoto Production Sonan Audio iki lho saya enak Cok Mas Ardianto Dino Minggu sing kowe ngajak ning Tawang Manggung nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe yen tak telepon Mas Ardianto yen kebathok lali janjine kandhane alesane nganyolake sapa wong sing ra gelo adung dandan kowe ora hae lho Mas balekne apa baleke meneh kedisian ya sak pupu meneh ditutupne kanca-kanca Janjane Yuk. kowe ngerti. Gelagatmu saja nyupriani. Atiku sopan kowe kejar karo wanita liya. ya JE matur sembah nuwun. ajeno Satu persembahan pamungkas sonipun saking Sanggul Iromo. Lagu penghujung perjumpaan malam hari ini sebagai ucapan terima kasih semuanya tanpa terkecuali. Tentunya anggenipun kula sowan saking Injing dumugi dalu punika wonten sebuah seto ingkang kirang nuju prono. Tanduk tindak kula celanku kula ingkang kirang nuju prono nyuwun pangapunten saagengipun. Rapat kerja yang bertugas dari Cerah Motor, terima kasih matur suwun. Konco-konco operator sound system Mas Randy, Mbak Gareng, Lanugi semuanya tanpa terkecuali. Terima kasih sebanyak-banyaknya. Akhirul kata, bila taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi